Ora sandudul-dudul iki ya. Anjih, katuran wonten tali tresna kok jodoh mateng para tamu undangan ingkang rawuh ing daleme Bapak Jarno sekeluarga ya nak ya. Ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anakku tok sing buanter iki. Iki ketorno anak bermangan iki. Bermangan wareg nang, Nduk. Urung ping. Oh kok urung ping 3 iki mang piye ta ya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan kaliyan keluarga geng sandewrak-leprak musik budaya ingkang mijil saking tlatah tempuran Blora ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandhita kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe sami daleme Bapak Jarno sekeluarga ya nok ya. Kanthi acara walimatul arus utawa temantenan. Wis dongane rarina rawengi ya nduk ya. Heeh, lha apa nduk? Kalih kitanan. Loh karo sunatan toh? Oh alah, aku kok enggak tahu. Berarti ki ngiras-ngiras ya, Nduk ya. Heeh, aja lali juga ndedonga kagem adike sing khitan ya, Nak ya. Semoga menjadi anak ingkang soleh. Amin. Migunan tumrap agama lan bangsa ora liya karo wong tuwa lorone ya, Nduk. Dadi yo anak kang bejo donya akhirat. Aja lali juga ndedonga kagem teman-teman berduane ya, Nak ya. Muga-muga dipun paringi sehat seger kewarasan. Amin. Pokoke dongane cepet ndang duwe Anak. Iki jelali juga matur sembahyang kalih panjenengane Bapak Jarno sekeluarga sampun kersa nimbali kala sak rombongan ketoprak musik budaya dongane bengi iki Nduk muga-muga sak bebare nimbali ketoprak musik budaya iki Bapak Jarno sekeluarga dipun paringi sehat seger kewarasan. Amin. Diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Amin. Yuk sayangku ketoke hawane wis panas ya nok ya. Bar kok kono ngaleh rene. Yuk monggo langsung katuran Kang Mas pambuka bareng all artis dari Mustika Budaya sinarengan kalian Mustika Nada juga didukung kalian AJM Production juga Bias Audio. Semangga. Selamat datang juga buat Bos Galaksi ya. Nanti jangan lupa sawerannya di sana disawerkan di sini oke? Baik, teman-teman sudah ready? Oke. SK Sri Kandi. Oh iya tadi juga ada Sri Kandi juga ya. Matur sembah nun. Diikut jangan lupa ya. Mama tadi ikut enggak? Ora yo. Ora ndi nek melok ndi? Lho ning dhuwur, ning guri. Tak kira melu mau. Siap bos, tunggu bos. Iki nunggu iki sik Orjon ku selain Terus
bisa mari musika budaya goyang kembali pada musik ada juga LJM Production Bias Audio. Iki mau apa ndok pambukane ndok tombo kangen ngantek lali aku iki ya nggih gimana Mas Bro aku tadi dapat request dari dulur lanang nggih pamurtanipun nonton mang apa mang rapi dulure ta apa iku mang jalukane mang apa lali aku rapi dulure oh alah iki apa nyawer iki piye Dik Bahterai Malaga Bahtera Maliga Cinta ora bahtera apa ndok malek ana rasa kuatir iki mau sawer iki berarti nek 10.000 setengah rep lho ya jadi aku seneng ngene iki ora ngene iki ndok oke kali masih bareng musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya satu bang mamurutan dari Kang Mas nggih tak celuk Mas ben awet enom ndok maksudnya ngono gimana ya iku mang jolokane rabi dulure mbak apa mang oh mendua karo liwong ya oke baik iya kok iso gegere ngene iku lho cah meroy nginep ae kok iso geget iki ndak kene lho cah kok gumon aku oke ya kali masuk bareng musika budaya kembali bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik langsung tak puter kembali bareng artis-artisnya dari musika budaya yang punya Dian Ardani alah Rasido yo wes kok iso geger gini lah cah wong Mbak Pandi wes dilunasi kok ayo sayangku Dian Ardani oke mendua juga apa kemang Bahtera Cinta ya Liwong iya Liwong mendua karo Liwong tenan deal yo monggo mah
Dolak jaluk ae iku lho ya. Ya Kang Mas monggo satu tuang komunitas nonton Liwong dulu ya Ndak ya. Oke, yuk monggo langsung diaturi. Bos Galaksi juga Sri Kandi, gimana gini requestnya ditunggu nggih? Ayo lho. Yo Mas Kuro. Ayo lho. Musika budaya. Iya Mbah Mus, ya Mbah Mus. Alah. Lah mboke diambang tangane ya. Ora ngono. Iki Mas Mus angger mambu banyu ngono ane iku lho terus ngene iku lho. Heeh. Banyu iku mau lho. Oplosan iku lho. Banyu swalaga. Piye? Iki mah jare Liwong karo nganu mendua. Lah iya iki Liwonge tekak ngono kok iso. Oke, wes ya ready. Yuk Ndak dijaluk. Ayo Ndak. Sabtu pagi.
Wih. Mbah Mas, kok iso gumun aku. Apa tak celuk embang kontang malah saya anu nduk tuwa ngono lho. Malah sengene apike Kang Mas Raden Mustika nduk. Luar biasa tenan iki ya nduk ya. Oke, satu tuang pemerintahan nggih, liwang sampun diaturi. Iki mendua ya. Duet. Iya engko sik Ade, kok iso gumun aku. Bar iki Ade, sabar kok iso. Oke ya kali ini bareng Mustika Budaya kembali bareng artis-artis dari Mustika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Langsung tak panggil artis dari Mustika Budaya yang punya Merliana. Oke, semoga satu teman ada mendua. Ku tak habis pikir, ikut tenan ya Dek ya. Iya. Bener. Iki duetnya karo sapa iki? Sing di Kurangku di mana
berdua sampun katuran bareng anak kena Merliana oke matur sembah nuwun luar biasa. Oke. Kali ini masih pada musika budaya mbok pilih kagem Bapak Ibu pada nimbali keprak musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi. Pidalem tempuran bluro wis pokok soal regane murah meriah ya Nduk ya. Lain daripada yang lain oke. Oke, pamutan dari Pak aku dhewe Nduk. Ora sedak lok Mas iki. Ya Mbah Mus. Ya. Jalukane baterai Maliga Cinta luar biasa iki. Mudeng lagu ngono barang iki. Gimana ini Dek? Pupusing nelongso. Oke tak ready kan. Iki baterai Maliga Cinta ono apa Nduk? Ada Mas? Ora ndungu omongan aku. Aku nek ndur panggung kok Mas. Dek, onone baterai cinta. Padha ae ya, padha cintane arek. Yuk bareng anakku yang punya Siska Wahyu, ada baterai cinta yuk Nduk maju Nduk. Nah, iki langsung ready iki. Kosek. Kae Nduk, mikir Nduk. Oke siap, ditunggu. Beredar sagu mengitari matahari, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berubah gaul dalam cinta. Berlayar bertengah mengarungi samudra, mencapai tujuan menuju pantai harapan. badai dan gelombang yang datang merintang, takkan ku rubah alunan cinta kita. Sayangku hanya untuk kamu, rinduku hanya untuk kamu, cintaku hanya untuk kamu. Kamu mahkota edar sang bumi berdikari matahari, namun cintamu takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah dalam cinta. Mengarungi samudra, mencapai tujuan menuju pantai harapan.
Wayo lo. Cintaku hanya untuk kamu, sayangku hanya untuk kamu, rinduku hanya untuk kamu. Beredar sanggup mengitari matahari. Cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berubah mau dan cinta. Bahtera mengarungi samudra. Oke, satu tembang pamuritan wonten Baterai Cinta sampun diaturi nggih. Terus bacaan kagem Mbah Mus nggih matur sembah nuwun. Oke. Miki ndak? Mamani pamuritan wonten pupusan longso ya ndak mau ya di depan tadi nggih. Yang depan terus samping tadi pamuritanipun wonten Dawai Asmara ya, Rin. Ya, terus yang di sebelah sini pamuritanipun wonten Permata Hati. Oke. Eka ndok Lin, tamani ndok Lin. Ya kalian masih bareng musik budaya kembali bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik Siska Wahyu Rondo cipok ndok sawerane ndok. Gak. Ya langsung tampil kembali yang punya apa iki? Pupusan langsung kita yang kembali bareng dari musik budaya yang punya. Ya Lisa.
musik budaya. Yang punya anak tuh ya ada Fitri. Ayo Fit. Sesat ning jero dodo pancen nglarake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo selat batinmu marang kananmu kangmas pupusan rasa tresnaku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang rungono tangisku becikku ngasaka uripku. pari basan rame lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara batinmu sepurane yen gawe lara batinmu. Satu tembang wonten. Apa iki mau kok lali aku jenenge. Opo sing nak langsung sampun diaturi. Piye lek, Dik? Capek gunung barengan nok 20.000. Kok iso? Pira, Dak? ayo Mas Mas Anggi Wes, pokoknya anakku protes. Ndak mikir sayangku. 20.000 prai. Oke. Nggih. Saya sekedap Kang Mas, nggih, siap, ready, kan nanti sebentar dulu nggih. Oke, mau nyoba penurutan dari sebelah sini dulu nggih. Aman kok dikei wis ora usah kuwatir. Pamurutan nonton Dawe Asmara bareng Rindi, yuk monggo sayangku. Ini duetnya sama situ ya. Ayo, monggo yang punya Dawe Asmara. Semonggo. Goyang kembali yuk Rindi sayangku monggo.
Oke, satu tempat pemerintahan nggih. Ha, bareng Dawe Asmara tadi sampun katuran nggih. Mau pemerintahan wonten Permata Hati. Ya sida le. Permata Hati to. Oh, lho kok lali Dek. Yang punya Yesika Nurul mangga Kang Mas. Satu tempat ada Permata Hati. Oke. Ready kan Kang Mas? Terus mau ada pemerintahan dari tuan rumah nggih. Pemerintahanipun wonten Puspuntanolo. Juga pelampiasan. Oke. Dalem. Alah, orang rindu-rinduan saiki. Rindu nek ora duwike kecut. Lah iya. Iki kok nek gak iso gak tak turuti lho ya. Biasane ra iso. Iki lho Permata Hati, Bro. Iki Permata Hati, Bro. Apa iki? Tenan ora? Ya kene. Aja ngono Kang kok iso. Pergawe. Ku tunggu kau selalu ku tunggu walaupun hati lelah menunggu. Di sini di dalam hati aku dambakan tangisanmu, duhai belahan jiwa bermata hati. Tanpa dirimu hidupku sunyi, duhai belahan jiwa bermata hati. Cepatlah datang ke pangkuanku. Ku tunggu kau, selalu ku tunggu. Mustika Budaya. Goyang kembali bareng Yesika Nurul. Gesri Elektrik. Juga bareng AJM Production. Bias Audio. Do mesem gini lah Cak. Wasek ya. Telingaku ini ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini
sangone ta ora iki? Ayo Ut, es barengan iki. Ku ingin ada di sisimu, Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta kasih dan sayang untukmu. Ku tunggu, kau selalu ku tunggu, walaupun hati lelah menunggu. Hai bawang jiwa bermata hati, dirimu hidupku sunyi. Jiwa bermata hati, cepatlah datang ke pangkuanku. Ku tunggu kau, selalu ku tunggu. satu tumbang ada permata hati sampun katuran. J motor sembah kagum Kang Mas nggih, sampun diaturi oke. Mai pamuritan wonten Puspitonolo terspesial bareng mempelai berdua iki kita era tuan rumah aku ora roh. J ini gimana? Oke, monggo wonten Puspitonolo Kang Mas. Ini juga spesial buat bosnya dewe ya. Iya. Oke, yuk monggo. Ini nanti habis ini pelampiasan nggak bisa ya Mas ya? Bisa nggak? Pelampiasannya ada? Ada? Wanatya ayu utama, ngambar arme Kusumo mulat leng-leng bronto agawe semsem ming nolo esemulera pait madu, lindri-lindri nyawang esemu, dasar lencir kuning anggu karoso tresnaku ngambar taraku jiwa katon mamanise, sekarang mekaran melati tinonce katon kinelo dak gantiane jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai kau tahu. Rembulan kang sumunar, yang seri tresno katumu, kan ono liya mong sirawa bagus. Mustika Budaya Gesiliti LJM Production juga bareng Bias Audio Ada Mbak Tomba. iki loh bocah musika lo
sampun ngaturan bareng anakku juga lady sedih musik budaya sampun diaturi anak ya. Oke, menawa bertahan nonton pelampiasan nggih. Habis ini terus kita ngeranti ngomongane dhewe. Oke. Ya, mangga Kang Mas. Ini dikasih satu saja nggih. Satu, terus tadi ada pamurutan juga satu ya dia. Ya tadi Mas Ilham ya, ready kan? J, semonggo. Ini dikasih satu, terus nanti ada pamurutan ada satu juga. Nggih, satu ref aja nggih. Yuk, Santifani monggo sayangku.
Satu tembang ada pelampiasan untuk Subandon nggih. Oke, kalian sebenarnya musik budaya satu tembang yuk monggo langsung diaturi bareng artis-artisnya dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu, sing cantik-cantik nggih monggo langsung tak aturi bareng musik budaya juga bareng AJM Production nggih, Silly Lighting juga ada Bias Audio. Semoga Sini sayangku, sini sama aku sama aku. Iki wong loro kok. Selamat ulang tahun buat Big Boss bareng musik budaya ya yang punya Jessica Nurul. Semoga panjang umur sehat, Iya, tambah sehat terus. rezekinya, tambah momongannya ya. Hari ini hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu bahagialah kamu yang ku beri bukan emas dan cincin atau seikat bunga atau puisi doa seluruh hati. Maaf dan peduli atau berhenti tulus hati diberi umur panjang sehat selama-lamanya sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun buat Dek Rindi juga Big Boss dari Musika Budaya. Jessica Nurul ye. Selamat Besok- ulang tahun besok sehat tambah selalu. gaji, Mbak, mestinya. Pokoknya makin sayang sama suami Keluarga. dan juga anak ya. Tambah dedek juga ya. Cepet tambah dedek baru nggih. Heeh. Jenenge suka aku dilalang sepeda ya ndak ya malah saka kuwi Nggih. ngene suka pari suka tak tandek semene bae. Ki bendarane wis rawon, Nduk. Heeh. Mangga Ndara mangga. Gedung sikap Ndara. Pak
Kaya-kaya pun kakang ora bisa nampak sakjroning ati. Mergo kabeh mau saka gedene kapisan salah. Ingkang ngraosaken kados menika mboten ngemungaken panjenengan kemawon. Agengipun tresna kula tujuaken pun dhateng panjenengan. Liripun kula menika nggih pitaya sanget pun dhateng panjenengan. Menawi to panjenengan menika tresna pun dhateng kula, tulus karing patos panjenengan. Ning kula nyuwun kanthi sanget sepinten agengipun tresna panjenengan pun dhateng kula, monggo pun panjenengan ngatikaken dhateng kula, Kang. Diajeng ayu. Yen pancen kabeh mau kang ngantepaken dekat anggur tresnani marang kakang. Pun kakang bakal mbuktekake opo sing ganti panjenengan kakang. Menawi to kados siatu malah matur nuwun sanget. Pintu panjenengan niku tuwuhi kula ingkang kados kajenengan. Kabeh oleh jagat keselamatan. Musti kaneng jagat raya. Tresnaku kepati
teman